Petro apa Mas Gareng? Ya suka-suka mari suka seneng-seneng mau sore wis ngetokke tetembangan sing gayeng sing gumyak ya gandeng Pak Bambang ki ya piyayi budaya ya piyayi nek ngasta ya klasik ayo mesine wae ya mbutuhake utawa ngantu-antu karo tetembangane awake dhewe sing klasik-klasik gandeng iki acarane pernikahan ya dijumbuhake karo pinanganten sakarone reng aya kudu ana mawa pitutur bab olah katresnan utawa menambut saling akrama kaya to nek tembang gegarane wong akrami kaya nek tembang setya tuhu lan sak piturute heeh iki le mayane taman kanak-kanak apa ya Tru ayo wis ben wong jeneng bocah sesuk prei iki malah justru cah semono-mono kuwi ditepungke karo wayang ro gamelan men ngerti lho apa to sababe piyayi biyen ki malah justru ngerti ro wayang ro gamelan biyen ki penonton wayang wis beda karo saiki kok Gong nek biyen ki yahine iki nek cara Bantul kuwi sing kakung wis kondur sing nonton ibu-ibu karo gendong anak-anake mul anak-anake anak-anak biyen ki mesti ngerti ro wayang gamelan ngono ya heeh nembang ya sing ana surasane karo katresnan oke sapa sing arep tok dawuhi kok reng nyuwun pambiyantune ya mau Mbak Ayu ming sak teraman saiki Mbak Ayu meneh ya ora apa-apa arep nembang apa langgam Setyatuhu oh ya bawa Sidaranda Sidhase heeh omonganmu apa yang tekan kono pamintaku lho dane manten ki rasa dolaru-lari rasa dinahi pengertian bab wong dadi manten ki ngrungokke tembang ngene iki wis dadi pitutur kok Tru iya nimasita ase atot runtut tansah reruntungan yen sarina sawa ngene wah apik suaramu apik padahal budaya datan kinggang bakul jamu kinggang pangalaman totok mudar pasrahke Mbak Ayu wis suarane luwih apik sarambut lho apa tegese datan kinggang sarambut lho ora iso pisah nadyan mung sak rikma ki cilik banget kaya ngene iki ning ora iso pisah tetep manunggal tunggalan nyawiji ayo lamun adoh caketing ati nek ragane adoh ning atine cedhak ngono iki lho karepku ayo terus lali aku lali ora usah dieling-eling men pasrahke Mbak Ayu wae yo mangga Mbak Ayu aku jek utang 500 ya ayo sekelingan ken mangu sing lanang saka mburi muni 500 ayo ngeling iya mangga panjalukku Nimas Sida Asih ya Nimas Sida Asih tegese diajeng sing tak tresnani iya atot entut runtut tansah rerungkan lho aja tukar padu arep
geger terus. ing sarena lan wangine Saben dina ora ngomongake rina ora ngomongake ratri kudu atut-atut manunggal. Ya. datan kinggeng Ora kena pisah rambute, Tru. Ah iya. Kandhani ngeyel kok kowe ora kena pisah nadyan mung sak rikma. Ya. lamun adoh caketing Iki embane upama sing kakung kuwi kerja ning luar negeri, upamane Tru. Ya. Sing putri ning dalem kuwi tetembungane lamun adoh ragane ning caketing ati. Lho. Rempelone ora melu. Kan rempelo barang ora. Rasane tetep nyanding. Iya. Ya. yen cedhak tansah mulat Yen cedhak kudu prayitna ngati-ati. Iya. sida asih Nah, sida asih tahu jane. Nah, betul. Ngawur banget. Apa? Sida asih tahu. Lah sidane si asih dodol tahu. Sida asih tuhu kupinge. Oh, tuhu to? Tuhu. Udu tahu to? Udu. Nah, ngerti ku sida asih tahu kok. Sida asih tuhu tresna asih ingkang satuhu. Heeh. Ya. pindha mimi lan min tuna Wong wis bojoan ki rasa dadak ngrangsang, rasa dadak kepengin apa-apa. Lho, anane mi ya mi. Heeh. Lho, kok anane mi ya mi. Lah kuwi pindha mimi lan mie ayam mintuna kuwi anane mi ya dipangan mi, anane apa ya pangan mo rasa dadak pernah-pernah rasa dadak. Cuma wis di bojo kok anggere mangan Mas, tukoke spaghetti. Pantil apa? Anake memang mangan balok kok mbokne spaghetti. ayo Endi? Kowe cakepan yo reng tak pupuk modar kowe. Nimas bareng Angel. Ana tapi wajib kira tak artekke iki mergo aku arang nglakoni. Iya. Angel tenan iki. Kadang-kadang kok iso kedisian barang aku. sida asih
Mat-matan jureng. Ya iya, ya mripatmu melek ana. Mat-matan ki tembange iki mat-matan. Oh, ngono ta? Heeh, oke. Aku kang kendangane tungtungan wae. Oh iya. Aku kang setya satuku tung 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 tung. Ora ana wong tak kotok sirahe ora. Wirak bedayan. Maksude tuntungan ki nganu apa jenenge ki kaya apa? Selo lho, entek-entek entek-entek dung dung. Nah iya, oh iya, manut pengendange wae. Mangga. Aku kang setya satuku wit biyen nganti saiki kaya ngene iki nek disritekke tenan dimatke cakepane tenan wis dadi pitutur tumaping pinanganten kaya terus. Ha iya. Neno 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 mugi lestari ya mugi atuk apa mugi antuk kok mugi atuk ya. Mugi antuk berkah ing dindi ati kapok tansah langgam setya tuhu ya.